Iwang sumono mangadine luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara Paman Harya Sengkuni sawetawis lenggah madaning Datulaya mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Paman Plasa Jenar kawula non kira anak Prabu sampun boten kirang prayogi pisowanipun ing ngabdi kepatihan namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang Bapa kunjuk sandhap padha paduka anak Prabu ing Ngastina kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina boten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Paman Plasa Jenar sampun boten kirang prayogi pisowanipun ing ngabdi kepatihan ing Plasa Jenar nggih kawula non Sumawana Bapa Wenebandurna katuran karaharjan rawuh jengandika Bapa ing Sukalima wonten ing Datulaya Praja Ngastina Bapa Wenebandurna Astaka swala sira bertapa suaru gimbal sumrante hawela lha nuning geger tansah pinanganing kawidadan ring sambi kala swanipun ing Bapa ing Sukalima durga mendhak kala sirna mboten manggal setunggal menapa namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Bapa Wenebandurna kula nan sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten ing Datulaya negari Ngastina dinten sak mangke menika anak Prabu Duryudana apa dene sira Dimas Kartoparma tatanan Prawadyabala ing padha gantung siba jeneng ingsun diambabarake wigatining pasiwakan aja nganti ning padha saur manuk Dimas Kartoparma lho diweji sesembahan kula Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina Kanjeng Koko Prabu Duryudana menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sedaya mboten badhe wonten ingkang wantun merengkang saking pernatan saha dawuh sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ngastina Dimas Kartoparma iya prayogakna gendera ngadhep kawula non sampun boten kirang prayogi pisowanipun ing ngarayi pun Kartoparma nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu Baladewa wonten negari Ngastina ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubathara Wayapura jagat Pathi Indra Jaladewaku Yayi sampun kula tampi asung pambagenipun Yayi Prabu akarya bombong raos sing manahipun ing Ngraka ing Mandura saha-sahanipun Ngraka ing Mandura tebih saking negari Mandura tansah pinayungan ing kawidadan niring sambikala namung kepareng ingkang Ngraka ngaturaken salam taklimipun ingkang Ngraka ing Mandura mugi kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina Koko Prabu kula janjang pujahing weni dumawahing wijang urma keting perdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten ing madyaning Datulaya negari Ngastina Koko Prabu Baladewa Yayi sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang Ngraka ing Mandura wonten ing Praja Ngastina dinten sak mangke menika malah ing andadosaken gawok raos sing manahipun ingkang Ngraka ing Mandura nalika kula tampi nawala sareng kula surasa isining nawala jebul ngandhap piyambak wonten tanpa asta paduka Yayi Prabu Ngastina menggah isining nawala dinten sak mangke Yayi Prabu amiji dhateng sawanipun ing Ngraka ing Mandura kadhi kula gelak lampah kula daya-daya prapting negari Ngastina boten wonten ingkang gumana musik salebet manahipun ing Ngraka ing Mandura kejawi amunging nggalo nampi timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngastina Yayi gandeng sak mangke ingkang Ngraka sampun kepareng sowan wonten ing Datulaya menggah menapa ta wigatosipun ingkang Ngraka nedya nganglungaken jangga nelingaken karna midhanget sabda tama paduka Yayi Prabu kula triparing pangandikan ingkang Ngraka ing Mandura nedya midhangetaken ingkang tedela Yayi Ngastina Hendra ingkang Puspita kasilring samirana mre
Sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya Koko Prabu semban kula Koko Prabu pengayoman kula sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana dene dinten sakmangke kula wantun ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu Yayi mboten dados sabab jernyatanipun sampun dados kewajibanipun ngroko ing Mandura minangka dados pengayomanipun kadang-kadang kula para sata Kurawa sampun ngantos katimbalan ing Wanci Rina nadyan ing Wanci Ratri ingkang kula mboten badhe swaling kayun. Mugi kepareng Mbah Barono menapa menggah wigatosipun wonten ing madyaning pasewakan. Dinten sakmangke kula mboten badhe ngrembak perkawis tata kaprajan. Kula mboten badhe ngrembak perkawis kedaton negari Ngastina, namung badhe kula rembak perkawis kulawarga negari Ngastina ingkang wonten gandeng jenengipun kelawan ingkang rayi Ngastina Duryudana. Nuwun sewu. Mestinipun mboten kedah ngawontenaken pasewakan jer menika dados perkawisipun paduka Yayi Prabu pribadi ingkang mestinipun sedaya para nayaka punggawa lan para kawula mboten kenging ngawuningani menggah perkawis kulawarga paduka Yayi Prabu nanging gandeng sampun sesek raos ing manah kula bingung bingleng bengalangan kedah kados pundi margi ingkang kedah kula lampahi mila tumunten kula ngawontenaken pasewakan supados sakmangke para sepuh saged paring kepajar dhateng manahipun ingkang putra ing Ngastina Duryudana. Mekaten nggih. Kula trembak baraken wigatosipun menapa? Koko Prabu. Paduka prisa piyambak bilih kula anggenipun sampun mangun bebrayan kaliyan Nyai Ratu Banowati putri saking negari Mandaraka. Katresnan kula menika persasat saben boten sagedipun nembakaken agengipun tresna kula kelawan Yayi Ratu Banowati menika persasat mungkuli dhateng jagat menika. Upaminipun pejah gesang kula menika kinarya nambak dhateng katresnanipun Yayi Ratu Banowati, tentu kula ikhlas lahir batin. Nadyan bondo donya derajat pangkat menika kula totohaken. Supados sakmangke Yayi Ratu Banowati tetep tresna kaliyan ingkang rayi ing Ngastina Duryudana. Kula mboten badhe owel, tuwin mboten badhe anggrundel. Anggen kula tansah sengkut pranata tata rakiting negari Ngastina minangka dados makutaning bangsa Ngastina. Menika ugi krana sinandhing dening Yayi Ratu Banowati nanging mugi andadosna ing kawuningan Koko Prabu sampun wonten tigang candra menika solah selaganipun Yayi Ratu Banowati beneh kelawan adat ingkang sampun benten kelawan adat ingkang sampun kelampah. Mangke piye? Ingkang dipun wastani beneh kelawan adat ingkang sampun beda karo adat lupiya sing wis kelakon menika kersanipun kados pundi? Koko Prabu. Yayi Ratu Banowati kados sampun kecalan katresnan kaliyan pun Duryudana. Ing atasipun kula menawi menika Nalindra. Ing atasipun kula menika ratu.
Yai Ratu Banowati menika minangka dados prameswari, kewajibanipun prameswari menika tansah leladi dhateng menapa ingkang wonten gandeng jenengipun kaliyan pun Duryudana. Nanging sampun tigang candra menika nuwun sewu pendak-pendak Yai Ratu Banowati menika kala caketi tansah ewa satemah malingos. Mboten purun aben ajeng kaliyan ingkang rayipun Duryudana. Wangsul wangsul kula tambuhaken menapa to sababipun gadhahi sloga ingkang kados mekaten. Yai Ratu Banowati boten nate waloka lan boten prasaja kaliyan ingkang rayi Ngastina. Nadyan nalika mapan sari wonten ing madyaning patenggan ingkang mestinipun kula dipun ladosi satataning tiyang bebrayan. Nah Yai Ratu Banowati tansah anyingkur. Benda-benda kula jawil malah dipun kipataken tangan kula. Oh Prabu, Koko Prabu lelampahan kados mekaten menika kados pundi anggen kula badhe nglampahi mongko kula menika mboten saged gesang menawi mboten nyanding kaliyan Yai Ratu Banowati. Kula menika ratu kok gawe wedang dhewe. Mboten dipun ladosi dening Yai Ratu Banowati dahar ingkang saben dinten kula menika tansah dipun ladosi. Nanging sampun tigang candra menika mboten ate dipun rencangi dening Yai Ratu Banowati. Upami Yai Ratu Banowati menika sampun boten tresna kaliyan ingkang rayipun Duryudana. Koko Prabu, kula pasrah negari menika dhateng estanipun Paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Kula badhe pados margining pejah. Kula boten saged gesang menawi boten sinanding dening Yai Ratu Banowati. Koko Prabu, siang diwa batur jagat pangestu Mbara. Nuwun sewu Yai. Namung perkawis ing kados mekaten menika mestinipun saking pamrayoginipun ing Raka ing Mandura. Ing Raka Katimbalana sowan wonten ing madyaning kedaton tumuli pepanggihan catur netra sabab nuwun pangapunten. Perkawis ing mekaten menika kala wau menawi kababar wonten ing madyaning pasewakan menika mangke hanjejering sastra wirang. Kanalindranipun Yayi Prabu Duryudana krana kami dhangetaken dening sangyaning para kawula Nayaka lan Punggawa. Menika perkawis kula warga, perkawis pribadi. Mesinipun dipun rembag antawisipun ing Raka ing Mandura sumawana Paduka Yayi Prabu Ngastina. Sedaya sampun kelampah. Kula namung kepengin nyuwun pangandikanipun Koko Prabu Baladewa keparing obor pepadang dhateng manah kula. Kedah menapa ingkang kula katindahaken menawi Yai Ratu Banowati nggadahi sloga ing kados mekaten. Nuwun pangapunten, Yai. Adat lumya ingkang sampun kelampah tiyang bangun bebrayan menika mboten badhe nuwun sewu. Uwal saking pacoban. Ngibaratipun tiyang lumampah tigang langkah kemawon mboten badhe saged mangertosi kesandung lan botenipun. Langkung-langkung tiyang nambut saning akrami utawi sampun mapan wonten ing bebrayan ageng. Nuwun pamunten. Slaganipun garwa ingkang kados mekaten menika kula nuwun sewu menapa wonten pangandikanipun Yayi Prabu ingkang gawe kogel kagelan penggalipun Yayi Ratu Banowati babar pisan mboten. Kula dereng nate damel kagol kogelan manahipun Yayi Ratu Banowati menapa ing dipun suwun tartemtu kula aturaken sarta kula minangkani menawi dados panyuwunipun Yayi Ratu Banowati. Nuwun sewu. Menapa wonten panyuwunipun Yayi Ratu Banowati ingkang Yayi Prabu mboten saged ngaturaken utawi mboten saged maringaken satemah damel kagol kogelan penggalipun Yayi Ratu Banowati. Koko Prabu bebasan tumuruning lintang rembulan menawi menika saged kula gayuh tertentu badhe kula paringaken dhateng Yayi Ratu Banowati. Sedaya menapa ing dados panyuwunipun Yayi Ratu Banowati menika mboten nate kula damel kogel kagelan penggalipun Yayi Ratu Banowati. Nanging slaganipun Yayi Ratu Banowati kados mekaten menika andadosaken jibek raos ing manahipun ingkang rayi Duryudana. Wiladala nyuwun pamunten. Paman Sengkuni kula wonten dawuh. Paman Seneng menika langkung sepuh tinimbang Yayi Prabu Duryudana. Mesinipun nate nglampahi lelampahan ing kados mekaten menika. Lha nuwun sewu. Menawi perkawis kula warga ngaten menika estunipun kula mboten kenging tumut-tumut, mboten kenging canduk lawung. Krana menika perkawisipun anak Prabu Ngastina. Inggih prawi atur kula menika mangke kaleresan menawi mboten lak malah damel wirangipun ingkang bapa ing kematian. Kula nuwun pangapunten. Menawi saking panginten kula anggenipun
Gusti kula Sang Prameswari Dewi Banowati nggadahi kagul kados mekaten menika tumrap kula namung bab ingkang limrah. Limrah kados pundi? Limrahipun ngaten nggih. Nuwun sewu. Pawestri utawi garwa utawi Prameswari Negari Ngastina menika mboten benten kaliyan semaipun para nayaka, semaipun para punggawa. Nuwun sewu kasaranipun wong wadon menika kadhangkala sok gelo atine. Monggo nek wis gelo atine nggone ngrangkani karo atine wong wedok menika nuwun sewu sanget angel lho nggih, angel. Mila perkawis mekaten menika tumrap kula dipun kendelaken kemawon. Mangke dangu sangsaning dangu menawi ingkang garwa menika betah kaliyan panjenengan tertemtu tumuli nyaketi dhateng lenggahipun anak Prabu Ngastina kula sing boten kuat. Menawi kula ngendelaken Hyai Ratu Banowati kula menika sedina ora caturan ora guneman kaliyan Hyai Ratu Banowati kemawon kula menika gesangipun kadiradi gotang mboten genep uripe Duryudana kula menika sedina mboten digandeng dening Hyai Ratu Banowati niku rasane urip kaya muspra tanpa guna. Laras saking tresnanipun iki mila mekaten. Kira ingkang saking menika kula nyuwun sabdanipun para sepuh menapa kita kula tindakaken Bawaduna. Wonten dawuh, Ger. Bawaduna gadhahi pemanggih menapa? Oh, nuwun sewu. Menawi bab perkawis menika estunipun kula mboten saged matur. Menawi paduka menika nyuwun priksa Kakang Durna mboten badhe wonten marginipun. Liripun kados pundi? Mergi kula nuwun sewu, garwanipun Kakang Durna menika benten kaliyan garwa para nayaka punggawa lan titah ngubatara. Liripun kados pundi? Nuwun sewu, Kakang Premban Durna menika mboten nggadahi tetimbangan wujuding titah sawantah, namung satu kewan. Menika tumrap kula mboten sagedipun suwuni pemanggih. Mangke riyen Dek Patih. Arep kaya ngono niku wong do nyebutake garwa Sukalima menika widodari Mejawantah. Arep widodari kaning keleke papat. Kok keleke papat? Lah nek kewan tak keleke rak ya papat to. Nuwun sewu nggih, sampun ngantos midhangetaken aturipun Adipati Harya Sengkuni. Menawi saking pemanggihipun ingkang Bapa ing Sukalima, garwa ingkang gadhahi sloga ingkang benten menika wonten pinten-pinten perkawis. Pinten-pinten perkawis kados pundi? Setunggal. Kados ingkang dipun ngendikaken anak Prabu Baladewa menika kogel kagelan manahipun krana mboten saged katurutan menapa sedyanipun menika ugi saged dados kogel kagelan penggalipun ingkang garwa inggih menika pun Dewi Banowati angka kalih menika menawi kekirangan babakan bondo donya menika nuwun sewu wong wedok menika sok mrengut terus menawi belanjane kurang menika tertentu wong wedok menika gampang nggone nuwun sewu nesu menika gampang ning nuwun sewu menika mboten badhe kelampajer panjenengan menika nalindra mboten kekirangan bondo donya mboten kekirangan menapa kemawon tartemtu menapa panyuwunipun ingkang garwa Banowati menika dipun udanani dening anak Prabu Ngastina. Lah ingkang angka 3 inggih menika kula nuwun sewu kagol kogelan penggalipun ingkang garwa menika karana dereng saged pikantuk jatining pemarem. Liripun kados pundi? Kula aturi blakakaken. Menika ngaten nggih. Pikantuk jatining pemarem menika nuwun sewu. Kridaning wanita lan priya menika kula nuwun sewu. Ingkang kakung mboten saged ngladeni ingkang putri menika dasapun dadosaken cuwa penggalipun piyai putri satemah lajeng kogel kagelan manahipun kados mekaten menika. Gosik to mbok diterangke sisan. Dicethake lereke tembunge Kakang Premban Durna kuwi apa? Nuwun sewu Dik Patih menika wonten kedaton. Kudu nganggo tata krama, kudu nganggo unggah-ungguh. Tegesipun ngaten kemawon. Kula kangelan gawe ukara menika Dik Patih. Mang cethake kemawon. Sing kakung loyo ngaten kemawon. Menika dados jalaran kogel kagelan penggalipun ingkang garwa pun Dewi Banowati. Nuwun sewu, menika estu lho. Ingkang angka 3 menika ingkang rungsit lan rumpil, lan menika ingkang bebayani. Ingkang angka salajengipun inggih menika menawi ingkang garwa menika kapilut utawi nggadahi cukuling rasa tresna dhateng priya sanes. Baduna. Wonten dawuh. Hyai Ratu Banowati menika mboten ate medal saking negari Ngastina.
Mboten nate medal saking taman negari Ngastina. Kula mboten pitados menawi sak mangke Hai Ratu Banowati menika nggadahi raos tresna dhateng priya sanes. Lho, nuwun sewu menika namung ngatur kok, Gen. Kula namung ngatur. Tur sedaya menika kala wau saged dipun tandha lan saged dipun mangertosi. Caranipun mangertosi menawi Ratu Banowati menika nggadahi tresna kaliyan priya sanes menika tegesipun kados pundi? Setunggal mboten nate purun caket kaliyan kakungipun. Angka kalih anggenipun sare menika kula nuwun sewu. Nengga kakungipun sare rumiyin lajeng nembe sumusul sare. Menika tandha-tandha wanita ingkang badhe utawi sampun gadahi raos tresna dhateng priya sanes. Utawi wanita kala wau wantun nyebut asmanipun priya sanes menika sedinen langkung kaping 2 dasa kanthi pawadan werni-werni upaminipun. Ngunjuk atur rasa paduka Anak Prabu Duryudana bilih Nayaka menika kekirangan tumunten piyambakipun menika ngaturaken kedah ngangkat Nayaka enggal ingkang disebut sebat upaminipun naminipun Suta Naya lan sajenis-jenisipun. Menika ateges wanita menika kala wau sampun gadahi raos tresna dhateng ingkang nami ingkang disebut sebat menika kala wau. Monggo anggenipun nyebat menika wangsul wangsul. Menika sampun gadahi tandha bilih ingkang garwa Dewi Banowati menika sampun gadahi raos tresna dhateng priya sanes. Buduna wonten dawuh sampeyan ampun bebudhek banyu bening kahanan negara Ngastina. Nyai Ratu Duryudana menika nembe jibeg bebek penggalihipun. Lah kok malah panjenengan nyeritakaken cariyos kados mekaten menika rak nambahi kodheng penggalihipun Nyai Prabu Ngastina. Lho, kula mboten kok ngarani utawi kula menika mboten kok nuduh dhateng Dewi Banowati supados Dewi Banowati menika nggadahi raos tresna dhateng priya sanes menika mboten. Namung menika contoh kok, Ger. Contoh dados kula menika sampun nganalisa. Apa, Kang? Nganalisa. Pendhita kok omongane tekan nganalisa barang. Tegesipun sampun niti priksa, angglejah, duwe nanggelar, duwe nanggulung. Lah rampan menika pancen nyata saestu. Mila saking parayaginipun ingkang bapa ing suka 5 dinten sak mangke, Ger. Saenipun ingkang garwa Dewi Banowati menika dipun tanting menawi nggadahi panyuwunan. Panyuwunanipun menapa? Menawi nggadahi pamultah-pamultahipun menapa nanging cobi dipun caketi menawi pendak-pendak dipun caketi ingkang garwa menika tumuli kesah utawi mboten purun dipun caketi dening Anak Prabu Ngastina malah sajake wa anebeh saking pelenggan paduka Anak Prabu Ngastina. Oh nuwun sewu Ger kula mboten kok anggege mangsa gelak wanci tertentu wonten tukuling rasa tresna sanes wonten manahipun ingkang garwa Dewi Banowati dhateng priya sanes sak sanesipun Anak Prabu Ngastina Ger. Bocambat nggih wonten timbalane ngadah kok sinuwun. Melayu-melayu tanpa tinimbalan meyak Nayaka punggawa kang padha gantung seba ana wigati apa ngaturaken ketiwasan sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana ngantos kula tilaring tata krami miwah unggah-ungguh namung badhe munjuk atur ngersa maduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kowe arep matur apa marang panjenengan ingsun? Nyuwun pangapunten sinuwun. Kula menika abdinipun ingkang garwa Dewi Banowati ingkang tansah nderekaken wonten pundi Dewi Banowati lenggah. Namung sak mangke kagiat raos sing manahipun ingkang abdi nalika semanten kula nembe kemawon badhe mlebet wonten patengganipun Dewi Banowati ingkang garwa. Nanging kados menapa to kageting raos sing manah kula sinuwun. Kula nyumurupi glibetipun piyai kakung ingkang mapan wonten patengganipun Dewi Banowati. Kowe aja ngawur-ngawur. Kowe matur, mung wadon matur aja kelakon dosa tak tugel gulumu. Estu kula wantun natahaken dhateng jiwa raga kula. Menapa ingkang kula sumerapi menika mboten dora lan mboten goroh. Sapa wong lanang ingkang mapan ana ing patenggan? Kula mboten saged matur. Namung piyambakipun nalika semanten kula ajeng mlebet patenggan tumuli gragapan biayaan manjing wonten ing ngisor longan. Ndelik krana wedi kaliyan kula mugi antatos ing kawuningan ingkang garwa Dewi Banowati nyingetaken satunggiling priya wonten ing patenggan sinuwun jagat Dewa Bathara. Para Baladewa ndara dasih napa sing dingendikake Bapa Menemban Durna. Nyai Ratu Banowati sampun boten tresna kaliyan kula ketitik aturipun nemban.
Yai Ratu Banowati nyingitaken satunggiling priya mapan wonten ing patunggan iblis sanad kula piyambak Yai. Nyuwun mangapunten nggih. Kula nderek bela lawan lampan ingkang sampun kelampah wonten ing Taman Negari Ngastina. Oh, dos pundi nggih, dos pundi. Menapa ingkang kula aturaken nak cocok to nggih? Cocok mergi kula menika kula nuwun sewu ginakaken ngelmu titen, ngilmaken ngelmu kulina. Menapa kula aturaken menika jumbuh kaliyan lampan ingkang sampun kelampah wonten Taman Sari Negari Ngastina. Cukup. Sampeyan wong gerang-gerang ora ngerti atine Duryudana. Tamane ning menungso sing wani ngebang bojone Duryudana, sampeyan wong tuwa-tuwa do begogok teng mriki. Ndek gawe apa sampeyan? Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Kowe ngerti apa to sababe pirang-pirang dina iki pendak-pendak kowe arep bali marang bale wismamu aku ora entuk. Aku tansah gondeli karo kowe Bagong. Kula niku ya gumun. Kula niki mung abdi, kula niki mung batur. Sasampunipun sawetawis kula sowan teng negara Ngastina, sowan Ndara Banowati kok kula ajeng wangsul kok mboten angsal niku nganti meh seminggu kula tilem mriki. Niku jane enten apa? Tobat Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Sasuwene kowe nang kene kok atiku ki krasa seneng. Atiku ki krasa bungah. Aku kuwi jejering prameswari ora nate diwarengake metu saka kraton. Mung nyawang pepasrening Taman Saris, pendak dina rak ya suwe-suwe rak ya wis jeleh to nyawang tetanduran sarta indahing Taman Sari. Mula janjane aku kepengin srawung karo para wanita-wanita sak negara Ngastina. Ning kok ora iso mergo aku kuwi dadi prameswari. Bareng kowe sawetara nang kene kowe kuwi tansah nyambut gawe tetembangan. Suka-suka parisuka lah kok atiku saya suwe saya seneng, atiku saya suwe saya bungah Bagong. Terus maksude kula mboten entuk bali, mbok kowe manggon nang kene. Tesih wonten kamar napa? Tegese sing mboten dingge. Mburi kae lho, gudang kae. Kena tok nggo turu. Wah ya ora wangun. Kula nang teng mriki niku nggih. Lah wong biasane kowe iki ya turu ning patengganku. Ning ora jejer. Sampeyan teng dhuwur kula teng ngisor. Teng ngisor amben. Pendak-pendak kula ken nembang sampean ming jawil tangan kula nembang. Terus kula nembang nggih ta? Iya. Lah kula purun teng mriki ning ya naiklah derajate. Naik piye? Naik ki apa? Munggah. Munggah derajate aja mung dadi Bagong. Ning piye to apa ya abdi? Ya kowe tak dadekke abdi. Kok kayane kurang wangun nek. Niku dereng munggah derajate mergo kula teng Amarka nggih ming wujuding abdi. Teng mriki kok ming abdi. Mbok dunggahke derajate napa to napa? Tobat kowe iki wonge nyenengake Bagong piye? Yen ndelok praupanmu ngono ya lecek. Nanging yen disawang pancen nyenengake. Nggih, pancen kula niku wong sing gawe senenge wong ora tau gawe kuciwane atine wong. Iya, pancen mengkono. Ora apa-apa gawean sing mapan ana ing negara Ngastina yen tok tandhangi mesti cepet rampung. Nggih, pancen kula niku nek karo gawean niku ditak dhisikke perkara seneng-seneng suka-suka parisuka gojek niku keri. Ning gawean rampung sik. Iya pancen bener. Heeh. Anu nggih. Iya Bagong. Nyatane gawean kabeh ya rampung. Jrambah Taman Sari ya resik, pendak-pendak esuk tok pel, sore ya tok pel. Nggih. Kula niku nek ora nyambut gawe awak kula jimpe. Awak kula kesel. Terus niki kersane pripun? Kowe rasah bali. Nun. Kowe rasah bali. Lah terus anak bojo kula
Ya wis mengko dikirimi pangan sarta dana prabaya saka kene ora usah wedi. Mengke nek kula ditakoke bojo kula, ya wis sakarepmu mengko le wangsulan sakarepmu. Ngaten mawon pripun nek upami bojo kula tak pegate. Terus kula tak teng mriki. Lah nek kowe nang kene terus bojomu sapa? Ah upama lho. Meng upama nang ya. Sing jeneng wong ora ya sok neter ketrimaning urip ing atase sak bagong. Niku nek duwe kepinginan ta ya tak omongake ning upama lho. Upama, iya. Upama bojo kula tak pegat terus. Anu, napa kula teng mriki ya istilahe dadekke pil. Pil semono kuwi le nguntal piye? Wah, iki ora tanggap iki. Pil niku artine priyayi daman lain. Ya. Patobat tegese piye tegese? Tegese secara terlihat utawa dingertosi piyayoken niku panjenengan tetep garwane Prabu Duryudana. Ning di sisi lain panjenengan niku isin lah. Ora sa isin kowe matura ora sa isin. Lah kula niku ya nyawang karo kahanan kula sing bentuke kaya ngene iki kok duwe kekarepan sing kaya ngono ra ya padha karo cecak nguntal cagak cebol gayu wulan puto ngitung lintang tangan kelakone cepak murunge to. Ning ora apa-apa yen Gusti ngudaneni sapa ngerti lho. Kowe ra ya ora ngerti atiku to. Kowe ya ora ngerti rasaku. Apa to sebabe aku mengking kowe bali ning bale wismamu kuwi janjane apa? Kowe ra ya ora ngerti. Iki guyon apa serius iki? Niki tenan lho niki. Iya, kowe engko tak blakani ning kowe blokose. Aduh. Ki nek kelakon gleleng tenan aku. Nek ratu kupil kita. Nganu. Pripun nggih? Kok sik aja guyu sik iki. Kene iki bingung malah. Golek kata-kata secara terlihat masyarakat panjenengan garwane Prabu Duryudana. Ning napa nggih? Kula niki bojo sing didelikke lah ngono wae. Ngono, bojo sing didelikke. Anu, napa jenenge? Medenan. Tobat. Dadi yen ngono kowe iki ngarepake supaya aku gelem karo kowe napa piye? Mbok menawa upama aku gelem piye? Wah, gojek. Sembrono iki. Ora, upama aku ora ngendika karo kowe upama to, upama aku iki gelem piye? Ning aja nganti kawanguran dening Sinuwun Prabu Ngastina. Kowe nang kene tetep karo aku ning pendak-pendak ana nayaka tekan kene kowe tak delikke. Oke, ora masalah. Oke, ning sampean lahir batin, ketupat kowe tak kandhani ya Bagong ning aja kaget. Kowe tak kandhani nggonku menging kowe bali ning bale wismamu ki janjane jebul nuwun sewu ya Bagong, wong tresna ki ora kok perkara bagus. Wong tresna ki ora kok perkara sugih. Ning wong gawe seneng atiku ki ya iso nukulake rasa tresna. Contone kowe nang kene iki gawe seneng atiku, kowe gawe bungah rasaku, jebul suwe-suwe ketukulan rasa tresna karo kowe Bagong. Sik. Ngapa pet-petane aku? Kok pet-petan sebabe? Niki kula metung tenan apa mboten mengendika sampean kok rasane kaya ngimpi? Ora, iki tenan. Yakin? Iya tenan. Ah, iki. Berarti mengke lesare kula pun mboten teng isor ramben. Ora, jejer aku. Nan, iya. Ucul kelambi entuk, entuk. Sakarepmu. Nek ngoten kula lungguh dhuwur nggih. Iya ora apa-apa lungguhan dhuwur.
Petruk karo Gareng arep tak SMS. Kowe saiki nek nyebut aku Ndara, Truk. Petruk mbalas SMS Ndara dengkulmu atus iki. Ngayal aku wis dadi piyayi luhur ning negara Ngastina. Ning apike kowe iku ya aja nganggo sandangan kaya ngono, Bagong. Kowe iki trainingmu kuwi lho. Aku tak takon pirang dina kowe ora ganti? Nggih pun suwe. Kowe iki ora krasa apa piye? Training nggon bokong nganti tipis. Nganti ketok jeroane kaya ngono. Ming urung kula suwek niki. Kalang ya bendina sok nggo nglesot. Rene melu aku. Nggih. Rene tak dandani Ngangge sandangane anakku Lesmana Mandra Kumara. napa sirahe cukup? Sirahe sirahmu longono. Dongotina iya. Sirah kok kon ngelongi ora. Mengko dicukup-cukupke. Kene. Wah, iki arep gleleng aku. Kene. Iki patenggan. Papan dinggo nyimpen sandangane Lesmana. Oh nggih. Sampeyan teng jaba. Aku nang jaba wae. Mbok melu mlebu. Emoh. Ya lawange dibuka kula tak salin. Ora usah ditutup. Kon njur lucu-lucu sak penake dhewe ora. Wis, nah gene wangun. Kene. Batobat yo. Bareng disandangi ora mantra-mantra abdi. Halong kirek. Batobat yo piye. Glelengmu ora jamak. Mekaten. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Prangestu Ngkara. Ning nuwun sewu ya, arep nganggo sandangan kaya ngono sing ora iso dihapusi iki raimu. Raimu ki ora iso dipermak. Mbok disetrika. Men ketok bagus. Kowe ya nyebut aku ya diajeng. Wah. Oke, gleleng tenan. Garwane pun Kakang Diamon Diajeng. Kok Diamon? lali garwane pun Kakang Diancuk Diajeng. Anak ya cangkem elek ki wis kulino. Diajeng Banowati. Kula wonten mangandika ing Adawa. Pangeran, Waduh kok kaya keduwuren nek pangeran mbok liyane. Kang Mas. Kang Mas ngono wis cukup. Wis tok antepi tenan. Nggih, tak antepi tenan. Wis tak antepi tenan. Ning kowe aja enak-enak kapi enak. Tapi mendo. Kapi enak. Tegese mergo nggonmu wani kaya ngene iki, kowe mesti bakal totoh nyawa, Bagong. Sebabe Iki mesti ora ketang ana siji loro abdi ingkang padha ngerti lawan kahananmu tumuli mengko bakal matur marang saning Sinuwun Prabu Ngastina. Upama matur marang Sinuwun Prabu Ngastina yen nganti kadenangan kowe piye coba? Aku tak takon. bebasan seduma bathuk senyari bumi. Nadyan namung seduma jembaring bathuk, nadyan namung saknyari jembaring bumi. Tresna kuwi uruping jiwa sing luhur. Tresna iki ora kena dijaluk, ora kena ditolak. Tresna kuwi paringane sing gawe urip, tresna kuwi paringane sing kuwasa. Mula tresna kuwi pantes dilabuhi pati. Patobat apa aku seneng krungu omonganmu sing kaya ngono kuwi. Waton sampeyan utawa Diajeng Banowati tetep tresna karo pun Kakang, aku tetep mbelani pati. Sapa sing arep ngreridu nggonku mangun lele, mangun bebrayan karo si Adi Banowati, mesti aku bakal mbudidaya menolak. Tobat satriya kok ora iso basa Jawa. Satriya blesteran. Satriya saka Betawi. Sapa wae sing arep ngganggu gawe karo Diajeng Banowati. Iya, tobat. Ngaturake panuwun ya Raden, dene sampeyan wis bisa njaga katresnan iki. Heeh. Ngopo kok keder suarane? Aku dicekeli ngene iki sing modot malah wudelku.
Bodong. Bodong. Nek ngaten monggo mancing wonten ing telenging Taman Sari. Ayo, tak derekake. Engko nang kono nganu ya, dulang-dulangan. Inggih. Ning sampun kula mboten mong dulang sampean nuwun sewu ngestina wis kentekan sendok sak lusin. Angger didulang katut sak sendoke, angger didulang katut sak sendoke. Arang cangkeme amba e. Sone nek dulang aku nganggo sekop. Dadi men sigar cangkeme. Mboten ngaten lho senengane niki panjenenganipun ngendikanipun gawe seneng gawe bombong. Aku tak dhisik. Ya. Mengko nusul. Atobat. Tenan mlaku kowe. Beda karo bojoku kowe. Bojoku ki mlaku kok nglesot ya. Kae mlaku kok iso apik banget. Monggo anggere sikile tengen napak. Kenene ngewo. Sikile kiwa napak. Kenene nengen iso mandung tung. Wah, Yai Ratu. Aja nganti selak karo batinmu. Ingsun kang bakal nyelirani apa ya jenenge? Blasteri karo panjenengan Nyai Ratu. Wah, lho mlebu patenggan tenan Diajeng Banowati. Pun Kakang sumusul marang sira Diajeng. Ngendika ing adhawuh Raden samangke sampun sawetawis anggen kula tansah leladi babakan anggen maduka mbetaken inggih menika dahar lan sak piturutipun. Namung anggen kula kalian maduka menika sesambetan menika sampun ngantos kawanguran dening sinten kemawon. Wis tak omongi to, sebaya mukti, sebaya mati. Aku niat ngono iki pancen wis tak niati tenan lahir batin aku tresna karo kowe. Aku nek iso ya rasa bali neng bale wismaku, rasa ketemu karo bojoku, rasa ketemu karo anak-anakku. Mengko nek bojoku njaluk pisah tak pisahin, anak-anakku terlantar tak titipke neng yatim piatu. Ana jenenge kuwi? Titipke nang ndi jenenge? Sing gone TV yatim piatu iki lho. Batu apa, Pak? Panjenengan menika ngendika wong ora dong kok ya dadak ngendika. Anu apa jenenge? Penitipan anak. Inggih monggo sak kersa panjenengan. Heeh. Pokoke kowe aja nganti luntur lho tresnamu. Mboten. Nyatanipun panjenengan damel sengsem damel gumbira manahipun ingkang rayipun Banowati. Namung raos kula kok mboten sekeca. Ora penak piye? Pindah. Mboten menika. Ora penak piye? Raos kula kados melang-melang katunggal jabang wonten tepining Balumbang Raden. Panggraitanipun ingkang rayipun Banowati menika mangke badhe wonten Nayaka Ngastina ingkang dumugi wonten Taman Sari. Nek pancen ana Nayaka Ngastina sing tekan kene, aku sing arep wangsulan. Aku sing arep ndadaki lelakonku. Wis ben tak gawe nekat. Wis pokoke anggere kowe tetep seneng karo aku, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Sapa sing mepalangi bakal tak terjang. Inggih. Menika estu. Heeh, ya ming saiki ngene, awak dhewe kudu sumpah prasetya. Sumpah prasetya kados pundi? Nek aku lara, kula nderek sakit. Bagus, ayu tenan kowe. Nek aku ngasih tekaning pati, kula inggih badhe nderek dumugi ning pejah. Nek aku dirangket wong Ngastina lebokke Pakunjaran, kula nderek wonten ing Pakunjaran. Oke, siap. Nek ngono kuwi tegese wis jos, wis. Jos menika menapa? Tegese wis apa? Tumbuh entuk tutup. Inggih. Pokoke sapa sing tekan kene engko aku sing bakal nandangi. Ngestaken dawuh. Nuwun sewu Gusti Ayu. Oh, kula ingkang abdi pun Begawan Durna Gusti Ayu. Kula aturi mbikak kori ning Taman Sari Gusti Ayu. Menika kados mantenipun Begawan Durna. Waduh. Kok andang konangan bisa? Kula sumanggaaken. Dek Pate, Pripun? niki kok wonten sandal jepit tulisane BG niku sinten nggih, Dek Pate? Duh, sandalku ya ora tak gawa ngono. Lali aku. Mongko asline sandale gareng kaya asline. Oh, niki kok saya nyubriyani didodok mawon.
Nuwun sewu Gusti Ayu Banowati kula ingkang abdi kepatihan ing Plasa Jenar ingkang badhe mlebet wonten ing taman. Kula aturi mbuka korining taman Gusti Ayu. Tobat, monggo Penemban Durna. Patis engkone kula aturi mlebet wonten sing dadi ature abdi mangsaning anak Prabu Duryudana menika wonten piyantun jaler ingkang aling-aling. Pasuryanipun inggih menika pun Gusti Ayu Dewi Banowati. Nuwun sewu Bapak Penemban. Katuran karaharjan rawuhipun. Oh inggih wilujeng niring sambikala. Paman Patih Haryo Sengkuni katuran karaharjan inggih wilujeng. Menapa to sababipun dinejeng andika rawuh wonten ing Taman Sari mongko mboten cecala ingkang saderengipun andadosaken ngagiat sotaning manahipun ingkang abdipun Banowati. Oh menika ngaten Gusti Ayu. Estunipun wonten madyaning parepatan kala wau ngrembak babakan anak Prabu inggih garwa panjenengan Nalendra Ngastina ingkang ngrumaosaken solah slaganipun Dewi Banowati inggih panjenenganipun Prameswari Ngastina menika benten ngaladat ingkang sampun andatosaken bingung raos ing manahipun penggalipun anak Prabu Ngastina tumunten babak angleoni jujul anusri wonten sowanipun emban ingkang ngandika aku utawa matur bilih Taman Sari Negari Ngastina menika wonten satunggiling priya ingkang kasingitaken dening Gusti Ayu Dewi Banowati. Kula nuwun pangapunten menapa saestu leres aturipun emban menika kala wau. Tobat. Estunipun boten wonten priya. Boten wonten penemban. Nuwun sewu panjenengan sampun ngantos paring pangandika ingkang boten jumbuh kalian kasunyatan. Saking mriki ketingal lho Gusti Ayu ingkang mapan wonten ing wingking panjenengan menika. Kula nuwun sewu menika sinten kula aturi paring dawuh ingkang sejatos. Sampun ngantos panjenengan menika paring pangandikan ingkang semunipun nutup-nutupi darat kawontenan wonten ing Taman Sari. Tobat. Estunipun menika sanes priya. Sanes ingkang mapan wonten taman nanging menika abdi kula piyambak. Lho. Abdi sinten? Abdinipun para Pandhawa inggih menika pun Panakawan Bagong. Lho. Bagong anakipun Semar inggih mekaten Bapak Penemban. Lho, lah kok mapan wonten Taman Sari Negari Ngastina? Menika dados panglipuring manah kula. Bagong sawetawis mapan wonten ing Taman Negari Ngastina menika dadosaken panglipuring manah kula. Jernyatanipun kula menika Prameswari ing mboten kenging medal saking Negari Ngastina. Dangu sangsaning dangu anggen kula nyawang taman menika ingkang sejatosipun gadhahi raos sengsem nanging lumareking wanci andadosaken raos kula menika bingung. Karena kula mboten saged nyumurupi dhateng kawontenaning Jawi Negari Ngastina. Tumunten Bagong sowan. Bagong sasampunipun mapan wonten sawetawis negari Ngastina mriki, raos kula menika ayem, raos kula menika tentrem, raos kula menika seneng. Malah kula ingkang nyuwun supados Bagong menika sampun ngantos wangsul dhateng sudungipun. Tumunten kula dawuh supados mapan wonten negari Ngastina. Lho, mangke rumiyin. Bagong menika derajatipun naceplik wong loro saudon telu saurupan. Bagong menika namung batur. Lah kok mapan wonten ing Taman Sari mongko Taman Sari menika mboten kenging wonten setunggiling priya, setunggal kemawon ingkang mlebet wonten tenging taman. Nanging Gusti Ayu Banowati menika sampun nerak pacak nerajang perbatak. Wonten mlebetaken setunggiling priya. Bagong menawi mapan wonten taman menika kedadipun hukum krana sampun wonten nyaketi dhateng Prameswari Negari Ngastina. Samangke ngaturi mawon, Bagong kula aturi masrahaken dhateng kula. Menawi Bagong sampun kecepeng badhe kula bondo tanganipun kula kruncung sukunipun kula aturaken anak Prabu Duryudana. Lole mak tratap aku tak kira nek Setyaki. Sencaki kok raine kaya ember kaya ngono. Lho iya lha kok dadi isa kaya ngono-ngono nuwun sewu Gusti Ayu menika ngagem busananipun sinten? Panci Bagong kula maringi busananipun inggih menika anak kula pun Lesmana Mandrakumara. Wah, lah saya kemewat. Saya ngias karo wong Ngastina ing atase derajate ngaceplik wulur saudon telu saurupan. Lah kok wani ngagem busananing putra nata Ngastina. Bagong. Penemban Durna. Iya, dasar para nyata. Aku Begawan Durna. Tepungke Satriya Baja Hitam. Baca-baca dengkulmu melacat ora?
Kowe iki Bagong, arep nganggo nyandang kaya apa wae iki raimu kuwi ora iso diapusi. Raimu ora iso ngapusi karo sapa wae kowe iki jejering Bagong. Wis rasa dadak kowe kan gunem tanpa guna. Kowe ngopo mapan ning Taman Sari Negara Ngastina? Lho. Kowe ora entuk undangan lho. Lho, undangan apa? Lho aku wis ijab karo Yai Dewi Banowati. Iya. Ora usah iyang-iyang sengkone arep ngopo kowe? Asli nek ora percaya takono Dewi Banowati. Dewi Banowati iki garwa Nata Ngastina, wis ngerti. Ning ngoyong apa? Penggaling Dewi Banowati merga dadi garwaning Prabu Duryudana. Prameswari ora entuk metu saka kraton ming kaya dikunjara ning jero Taman Sari. Tumuli aku sing iso nglipur atine Dewi Banowati terus aku disengkake ngaluhur dadi pria idaman lain. Karo Dewi Banowati. Tegese kowe ngrebut Dewi Banowati saka astaning anak Prabu Duryudana. Ora ngrebut. Sing seneng ki kene sike. Lho. Ora percaya kowe? Yayi, wonten dawuh. Kowe tresno sik to karo aku? Inggih, rungokne kupinge. Aku ngrebut wae, ora mungkin Bagong ki wong jujur. Aku ora tau ngrebut, aku ngrebuti pisan bojone Gareng tok yakin. Mergo kok kaya ngawe-awe. Nek ra nggone kakangku dhewe ora masalah. Tobat. Konjur kaya ngono lho lek ngendika. Wis kowe menengo. Wah aku wis tetep ngantepi seduma Bathara Senyari Bumi. Katresnan kuwi gondol nyawa tak lakonane. Ora ao. Arep ngopo kowe rene? Aku arep nyekel karo kowe. Lho. Aku padake kewan apa piye dicekel? Menungso e. Nek pancen kowe iso ngalahke Bagong, kowe kena bondo tanganku merincong sikile Panakawan. Metu tandangi legane ati urgane. Sayang. Wonten dawuh. Aku pamit perang ya, Dik. Inggih. Dongano wae. Pokoke kowe aja kendhan gone ndedonga ngersane Gusti muga-muga Aak menang. Inggih. Engko nang nganti Aak menang pokoke kowe tak goleke. Tobat kan ngendikane kok sak penake dhewe. Wis aku mangkat ya. Inggih, ngestaken dawuh. Cium tangan. Inggih. Oh iya, inggih. Kula aturi tindak monggo. Sembah kula ngendherekaken. Sun. Menapa? Ngono. Tobat ora kena. Sesuk mengko nek wis menang perang tak paringi. Nan, inggih, estu. Sithik wae, mboten kenging. Sithik-sithik ora keserot raiku iso. Cangkeme gedene ra jamak-jamak. Ngambung kok kaya ngokop. Pucukane tok wae. Mboten kenging njaluk pamit, Yayi. Garwa aku sing paling ayu kok. Tak antepi katresnaku karo kowe. Lah kok ora ketemu ngakal to, Di? Kula dhewe ya gumun lah kok nganti kaya ngene kahanan negara Ngastina menika mangke nek nganti kawanguran anak Prabu Duryudana apa rasaya lingsem ing atase ana priya sing mani wantun ngewat dhateng Dewi Banowati kemawon kok ming Bagong niki lho. Pancen wong ora nganggo akal. Wong ora nganggo nalar. Nakale wis kebangetan Bagong kuwi wani bedang kalawan putri Ngastina. Dewate, pripun? Kurawa diketapke. Bagong dicekel. Luwe-luwe pancen Bagong ora gelem dicekel sarana alus dikasari. Nek dikasari ora kena, pateni babar pisan. Tak kira ora bakal ana apa-apane untuk Bagong dipateni. Yen upama Pandhawa mengko ora trima diblabari lelakoning Bagong, Pandhawa mesti iso nampa kahanan iki. Oh nggih, ngestaken dawuh Kurawa kula ketapke Kakang Mremban. Ora pangling tak iling-ilingi sandangane merabut nanging bareng aku weruh raine. Iki Bagong lho iki. Heeh. Karto Kebo. Hus. Kartomarma. Kartomarma.
Arep ngapa kowe? Gondrong barang kowe. Sakarepku. Kowe arep nyekel aku to kowe? Dasar para nyata Bagong. Mbok yo ngilo karo kahananmu. Ngilo karo githokmu. Kowe nyawango karo kahananmu, kowe drajating wong ceplik. Kowe drajating wong loro saudon telu saurupan. Kowe ming batur. Ngibarati kaya dene cecak nguntal cagak cebol kayu wulan wutung ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Ewadene lak kok dadi kowe nekat. Kowe wani bakal anggibang kelawan Kakang Mbok Banowati. Kowe serep nyawamu, jeleh nyawang glaring jagat eseming rembulan. Kepingin tinjung akhirat nyawamu. Rasa pidato kowe. Kowe nang ngene butuh arep nyekel aku to, aku mau tak cekel. Nek aku arep tak cekel, aku mau tak cekel dadine gelut. Yo, wis. Dadak omong, apa mau kan ngomong wayang kok pangeran le omong. Cebol gawe wulan wutung ngono. Wis kok koyo ana tengen kene iki kowe wani karo aku wani des rampung. Ciwas kowe sumbar kemewat kaya ngregem jimat kaya demek mercon lan tapi itu. Nek kalah percuma lek ngomong oke-oke kaya ngono kuwi. Pecah siramu. Blotot wetengmu kowe. Lho. Kok ngawur? Sakarepku sak kecekele. Luput peteng sak kecekele lho iki tak blotot. Mati dening aku. Ayo pangga tak ayoni karto kuat. Karto Marmo. Karto Marmo. Pun man. Isin kula. Isin piye? Ngatasipun kula menika Pangeran Pati. Kadang nata ming diajar kali Bagong. Mongko nyandang cara satriya. Raine elek ning digdaya. Perange kok ya iso trampil. Bagong iki panakawane Janaka. Mula nek perang trampil iki mesti tiru Janaka. Kula menika gumun. Kula menika latihan saben dina kok ora iso ngalahke Bagong. Lah kowe latihan-latihan keroncong. Wong perang kok malah latihan keroncong. Amuk Suramarata Jawata imbang yen padha-padha. Ayo. Iki Angling Darma. Saya edan. Ayo sengkune on maju ne. Aja Kurawa sing cilik-cilik, sing gedhe sisan. Aku rugi nek mung musuh Karto Marma, Karto Denda, Kartipeya, Karto Nyaur. Karto Nyaur, Pak. Mbane kedendha. Ayo kene kerubutan legane atiku ora bakal tinggal loncat. Mati kene. Mundur. Bagong ngamuk, Bagong. Wah, Bagong ngamuk, mundur. Mundur. Lho, kae piye to kae iki? Wah, aku tak dadi rombongan kono ya. Wah, ngedan. Kandhane do geger kok melu ngrombong kono. Wong bar ngajar wong kok njur ngrombong sing diajar. Piye? Gleleng ta aku? Ayo aja ming Karto Marma karo sing cilik-cilikan. Sapa sing gedhe dhewe jenenge? Dursasana. Nah, Dursasana kan tekan kene. Remuke raine. Aduh. Sumbarmu kok kaya ya Tak tunggu. Aku nek kesuwen leren males lho ni. Kudu cek-cek lho. Aku nek leren kono wis wegah perang, oh tenan aku ming tengok-tengok ora udut. Nek dadan angel. Dijak meneh wis mau. Caedan. Sapa sing arep maju? Watak. Citraksi. Ki, Man. Kene, rene. Kok Kurawa. Bubar sar-saran tetetetan kok iso dikukup. Niku jejanjane enten apa? Nyekel maling Ngastina. Lho, maling. Heeh. Sing dimaling Mbak Yumu. Wedian. Sapa, Man? Gusti Ayu Banowati Prameswari Ngastina. Wah, jeleh urip. Jeleh nyawang gelaring jagat seming rembulan.
Wawani nyolong kok nyolong kakak tua. Kakang Mbok. Kakang Mbok Ayu Babanowati. Cekelen kowe iso nyekel gedhe ganjarane. Kukulan tuwet jare dewan. Munggo gawa plinteng tak plinteng sirahe. Makne cilik kok ditabrak sak penake dhewe. Ayo tak keploki saka kene, Cin. Bajigur iki ra Bagong kok Pancen keparanya ta. Iki ra Citra Menggala. Citraksi. Ayo, kowe arep nyekel aku. Nek ngerti kowe malinge aku ora melu-melu. Soale aku nek karo kowe iki mbok modar nek wani. Ngopo kok cenanangan tekan kene? Tak kira nek dudu kowe kok malinge. Malinge aku. Aku wis rabi karo Dewi Banowati. Wasmi. Mosok Asli ra ngapusi. Kok kowe rabi karo Kakang Mbok Ayu Bajindul anu Banowati. Heeh. Piye? Arep apa? Arep nyekel aku. Ora. Nek ora ngopo nang kene? Nek kowe niat tenan ya wis ora dadi masalah. Nek kowe seneng tenan karo Kakang Mbok Ayu Banowati ya wis ora masalah. Sing penting padha bahagiane. Kakang Mbok Ayu Banowati ya bahagia, kowe ya bahagia. Tak dongake sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga tekan kaken nini lara mata. Ninen. Ana, nek pancen kowe setuju karo aku, kowe aja nyekel karo aku. Penake aku tak bali wae, Bagong. Jebule. Nek ra tak pernahke mengarep awur-awuran kowe jebule. Dudu wong kono-kono kok, Man. Dudu wong kono-kono. Lah sapa? Sing dadi maling niku Bagong. Lah iya. Lah ya aku ngomong nek Bagong to. Sampeyan ora ngomong nek Bagong. Sesampeyan pengen ngomong nek ana maling sing ngebang Dewi Banowati. Kula melayu sifat kuping bareng ketemu wonge matane sak ndok ceplokan. Cecangkepe mbok ora Jawa-Jawa ning nganggo sandangan kasatriyan. Lah iya. Bagong. Lah terus tak dongake ana bledhek nyambro ndasmu. Sing ngapik nek omong. Karo anake kok kaya ngono lho. Aku nggagas kowe iki suwe-suwe iso mangkel lho, Dik. Lara sirahku. Saiki aku tak takon karo kowe. Memang takon ning aja angel-angel. Ya. Banowati iki sapa? Mbak Yu kula. Kuwi bojone sapa? Bojone Kakang Prabu Duryudana. Lah iya. Terus nek Mbak Yumu bojone kakangmu dipek Bagong kuwi kowe ikhlas ora? Tergantung sing lakoni. Tergantung sing lakoni piye? Nyatane Bagong iso dhaup karo Dewi Banowati, ateges Dewi Banowati ya gelem karo Bagong. Ya wis, nek diparani wong seneng padha seneng kejaba mung ditirabekke. Sampeyan rasa ganggu karo Bagong. Nek kakangmu Nalindra Ngastina ngerti apa ora nesu? Sapa Cit? Tutur mau ganti nyampar gelas. Gobek ra karo-karuan. Ha iya. Rumah saku Pun mang tandangi kula mboten ajeng melu-melu. Pun monggo. Kula ora arep melu-melu. Dur, Nur. Nyekel maling lho. Mboten. Lho.
malinge Bagong pun kewirangan mboten sah maju. Kula pirang-pirange bubar mawut ora karu-karuan. Napa melih kula mengke malah kisinan man. Mbak Yumu digebang karo Bagong kajenge mboten apa-apa. Oh iki padha-padha gelem nglakoni kok dadak dikisru. Pun kula tak teng mriki mawon. Ora mangkat. Mboten pun telat men 7:30. Kaya sekolah wae rumangsamu. Kakang Prembanturna. Ah, lole Bagong ora pasrah bongkan tiban cundha maneh ora jeblok kowe muncul Kakang Prembanturna. Oh, panalingan hormat jaring ratri. Linenggak cangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda. Anjen manus maning jajalan sukirtaning bawana menungsa ora ngira karo kahananmu ki mung kowe kok Bagong. Kowe dielekke ora kena cetha pakartimu kuwi luput, pakartimu kuwi kleru. Lah kok dadi kowe nungsang kuyang gudel bingung. Ora gagas karo kelakuanmu ingkang kaya mengkono mau memirang sarta jejereng sasra wirang. Kowe ora pasuryaning nata Ngastina ing ora bakal ilang selawase urip. Kowe wani ngebang kelawan putri Ngastina. Kowe ngapa nggawa drai? Lho. Drai jengkulmu mlocot kowe ora? Iki pusaka Kyai Cundha Manik. Sirmu arep nggo ngapa? Tak nggo mateni karo kowe. Nyo, aku wis wani tumindak kaya ngene iki wis wani mati Penemban. Aku wis wani mati. Tur saiki aku tak takon karo sampean. Sampean nggawa Cundha Manik iki apa mesti iso mateni Bagong? Ha. Mesti iso. Urung karuan. Bagong ki wit urip wis tak pasrahke karo sing gawe urip. Merga kula ngerti urip ki tanpa pawitan wong dagang tuna andum bathi. Yen bathi-bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa. Wong urip ki ora njaluk, ora utang, ora ngemis, ming saderma diparingi karo sing gawe urip, ya urip ngono tok wae. Kala mangsa dijaluk karo sing gawe urip, pasrah, digedhongono, dikuncenono. Wong urip arep menyang endi parane. Tur upama Bagong ki kalah karo Cundha Manik, dipateni nganggo Cundha Manik, ora masalah. Ora masalah. Wong urip ki mung kari antri modare kok dadak digawe angel. Mengkari antri sampeyan nomor pira kula nomor pira dhisik kowe apa dhisik aku mung ngono tok wae ora usah dadak aneh-aneh. Tur saiki kula tak takon apa mesti Cundha Manik kuwi pusaka ampuh terus iso nggo mateni karo wong apa mesti urung karuan no lho sorry nek aku ora basa karo kowe nang kene iki ning peperangan ora ana wong tuwa ora ana wong enom manane mung wani karo wani. Dadi aku ora perlu nyebut kowe iki Penemban, ora apa-apa aku nyebut kowe no utawa dur ora masalah. Saiki ngene ya. Kowe ngerti ora? Pusaka ampuh ki ora kok saka sing duwe, ning saka sing gawe urip. Apa-apa sing ampuh ki mung saka sing gawe urip, merga diparingi daya karo sing gawe urip. Ning nek sing gawe urip ora maringi daya karo pusaka kuwi, ora ana apa-apane. Kowe tau ngerti critane Nabi Musa lho? Pendhita ming serban karo ketemu sing putih atimu ndok bosok. Nabi Musa duwe tongkat, tongkate ming kayu ning merga entuk firmaning sing gawe urip. Musa tongkat kuwi sabetna ning Laut Merah. Merga entuk firmane sing gawe urip, tongkat sing maune kayu dadi digdaya sabetke laut iso mbelah. Ning nek ora entuk firmaning sing gawe urip, tongkat mau ya ming kayu ora ana dayane apa-apa. Ora beda karo pusakamu kuwi. Tok gonggongke, tok ndel-ndelke ning nek sing gawe jagat Cundha Manik ora ana kekuatane mungsuh Bagong. Nyo, timbakno. Ora ana kekuatane, Dur. Modar kowe mungsuh iki. Arep nang Ngastina kowe dadi guru, arep nang Ngastina kowe dadi pendhita nek mungsuh kowe kentekan akal. Nyo, tibakno, nek nganti tiba ning dadane Bagong, aku ora mati ming metu gedhiye merga tatu, aku isih iso glawat, tak tutuki raimu nganti moncrot-moncrot. Ayo muni ya. Ora plendas-plendus ngono kuwi. Ayo. Nyoba apa piye? Jajal apa piye?
Kowe arep nandingi kridane Bagong. Aku nek wis matek aji, epek-epekku ki aji. Brojok mesti BSIM. Tibanalmu jeblok kowe. Ayo coba apa piye? Sewu, Ger. Kula ingkang sowan, Ger, nuwun mahapunten. Bawon Banduna. Inggih. Kabaripun pripun? Aturimban ing Taman Sari Negara Ngastina menika wonten Duratmaka. Wujuding priya ingkang mantun nggih Bang lawan Yayi Ratu Banowati. Napa kabar niku kala wau bener napa namung kandheng kabaran? Oh, estu, Nggih. Estu. Wonten priya ingkang mantun nggih Bang lawan Pudahi Banowati. Lho, nyata? Inggih, nyata saestu. Sapa menungsan sing wani-wani nggih Bang Yayi Ratu Banowati? Mboten sami kejawi namung abdi panjenengan piyambak. Abdinipun para Pandhawa. Remban. Wonten dawuh. Sampeyan ampun ngawu gawar ngawur. Ampun gawe perkara. Lho, mboten kula nyumurupi piyambak kok, Nggih. Kula nyumurupi piyambak. Sapa sing wani nggih Bayi Ratu Banowati? Bagong, Nggih. Wah, iblis lanat Bagong glacak iki mati. Iki nek sing nesu iki gawat tenan iki. Anggris muni tuku bis laknat. Guguk karepe Bagong glancang nenggala seru banget le omong. Aku ya ora iso mejang nek karo iki. Prabu Baladewa, kowe ngerti critane Nabi Musa? Nyo, ndasmu. Yes. Modar iki. Ora iso dijak apikane iki. Nek ora ditandingi nganggo kekuataning Bagong. Nek pancen niatku iki diayomi karo sing gawe urip, nek pancen niatku iki pancen ya istilahe ya dinggo selingan lah ngono nek mesti aku iso diayomi karo sing gawe urip. Wis tak pasrahke patiku. Nek dewa urung ngeparengake Bagong tekaning mati dina iki mesti aku duwe cara nandingi nata Mandura Prabu Baladewa. Kok do cuwil ya? Nggone njukuk wayang ki sik apik, Nduk. Sing anyar-anyare akeh kok. Tuwa-tuwa kaya ngene kon metu. Iki cuwil. Napa? Paling karepe iki wo masem. Tuwa. Tuwa kae saiki nek tuwa ki sing ngerti ki saiki meng anu jenenge iki kolektor wayang. Nek masyarakat umum ngertine wayang ya gebyar. Ngono, sok nek ngono kuwi. Ha iki mesake ngono nek pipril meneh. Malah cilaka aku. Hah, karep kapamu kapan kowe? Tandhi legane atiku strayoli binatang gembira loka. Nek cara biyen ngono iki aku ora apal. Ngapalke nesune Baladewa cara biyen strayoli binatang strayoli September, Oktober, November, Desember. Bisa hitung-hitung sasi. Ayo, iki Prabu Baladewa. Tandangono legane atiku, Mas. Loh. Wadah. Keranjingan menungso ratatanan. Iki ana Baladewa iki. Iki kok ana Baladewa iki piye? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe banget iki wujude Baladewa iki to iki. Oi. Suwi-suwi. Ora jan dadak takon iki Baladewa. Wah, setan ratatanan. Menungso ratatanan iki suarane dudu Baladewa iki. Iki suarane dudu Baladewa. Iki pancen Baladewa lagi kena serak-serak basah. Aku Baladewa. Kowe sapa ae? Ae dengkulmu melocot kuwi. Iki Bagong iki. Ngawur. Ora tau ndelok wayang kowe ya. Iki ngene iki ya Baladewa kene kok Bagong. Mosok Bagong kok mosok kaya ngene melu gara-gara. Ora caturan. Lho ora caturan kok omong terus. Kowe gelem masrahke awakmu apa ora? Piye? Kowe gelem masrahke awakmu apa ora? Lho, aja ngawur Baladewa. Karemu piye? Sirmu piye kowe omong kaya ngono? Menungso ratatanan. Aku kagungan pusaka Kyai Nenggala, Kyai Alugala. Wah, tamake jajamu jeblok mati dening aku. Ayo, tamakno. Ora sampe kok kene omong.
Wis kaya bakul obat. Dileliti iso mari, dituliti iso mari, tambane iki 3 dina ora mari, ora garing mesti dadi mlinyah. Ngomong iki langsung tes-tes wae. Niate namake nggole ya tamakno, ora usah dadak nganggo praktek. Ayo tamakno. Wah, setan ratatan. Gawe wirange nata mantra Prabu Baladewa. Kowe gawe isine nata mantra Prabu Baladewa. Greten tenggala jeblok wetemu. Mati dah, muter dening aku wae. Nenggala iki Kiai Senso. Nenggala karo Senso menang endi? Rasane ati kaya. Wah, apa member kaya ngono kuwi? Apa wangon kaya ngono kuwi? Kok iki nggawa apa? Iki paringane Bathara Pathuk. Bakpia Pathuk 75. Wah, setan ratatanan. Kuwi graji. Iki Kiai Senso, tamake Gunung Jugruk Segarasan. Lah iki negara Kototan iki graji iki piye? Saentuk. Anane iki kok. Iki Baladewa darurat kok. Jebol dadamu. Oh, tak. Namane kok dadak ngek-ngek. Ana ora di ngono-ngono ya ora main. Kowe senengane ora mati kok mati. Wah, menungso. Ayo. Wah, kados pundi? Yayi. Sewu dawuh kalapatan. Kados pundi? Yayi. Sewu dawuh kalapatanipun ingkang Raka Tadawadana. Nyata menawa ing dipun aturaken dhateng emban menika kala wau kepara les lan boten atur dara. Telanging namansari wonten menungsa ingkang wonten anggebang dhateng garwapun Yayi Ratu Banawati. Menungsa ratatanan. Kula piyambak iki badhe nugel jangganipun menungsa menika kala wau. Mangirwin. Menawi panjenengan menika mangke nyumurupi dhateng tiyang menika kala wau tanpa ndhe malah saya mboten kanten-kantenan penggalipun Yayi Prabu Ngastina. Lajeng paringipun nyatanipun maling menika ampuh digdaya sekti kalintang jayaning perang pilih tanding boboting yuda. Kurawa bubar mawut nadyan bawa penemban durna mlajar kula piyambak dipun wirang-wirangaken dening maling menika kala wau. Aduh kok Prabu menapa iki kula badhe kejalan dhateng Yayi Ratu Banawati. Yayi lenggah sekeca menawi perlu mapan wonten salebeting kedaton nyengetaken saliranipun Yayi Prabu Duryudana sampun ngantos kawanguran dening maling menika. Oh Prabu badhe tindak dhateng pundi? Kula badhe nyuwun senjata pitulung kan kadang-kadang kula para Pandhawa Yayi. Mawut lakuning prajurit rantak-rantak kaya sela blekiti. Sela ning watu blekiti ratu ning semut kaya ratu ning semut kemblekan watu. Dalidir lunga saka kahanan negara Ngastina. Yayi Banawati pun kakang saya petekono diajeng garwaning pun kakang. Kok Prabu damel kaget manahipun ingkang rayi Ngamarta rawuh paduka. Sajak kesesa mengko paridamel menapa? Kok Prabu wonten menapa? Boleh kakang kowe ning apa? Rawuh ana ing Praja Ngamarta sajayana wigati. Yayi, mugian katosna ing ngawuningan. Dinten samangke kula sampun prapta wonten negari Ngamarta ing wigatos kula badhe ngaturaken lelampahan ingkang dumados wonten negari Ngastina. Koko Prabu Ngastina wonten menapa? Kresna, iya kula wonten dawuh Werkudara. Nggih. Janaka luwih-luwih. Nggih wonten maring adhawuh. Jebul tinemune nadyan kabeh mau dadi abdining para Pandhawa nanging jebul ora padha nulat kalawan Pandhawane. Abdi Pandhawa ingkang ora padha nulat karang lakuning para Pandhawa ketitik ana sawijining abdi Ngamarta ingkang nerak kalawan pernatan gawe wiranging para Pandhawa. Wah, Wiyaja waton ngawu gawar ngawur nggonmu paring pangandikan.
Sapa abdi Ngamarta ingkang nerak marang pernatan sarta gawe wiranging para Pandhawa. Rungokno pangendikaning Kakang. Bagong mlebu Taman Sari negara Ngastina anggebang Yayi Ratu Banawati. Apa kaya ngono kuwi ora gawe wiranging para Pandhawa Werkudara? Kok Prabu menika menawi ngendika mbok nuwun sewu dipun taliti langkung permati langkung rumiyin. Lajeng pangandika paduka mekaten menika menapa wae dasar Gusti? Kowe aja ngalahke pun Kakang. Aja nglerokke pun Kakang. Aku weruh dhewe malah kowe sadu arep wujude pancen Bagong. Bagong wani mapan ing Taman Sari negara Ngastina nggonjak lawan Yayi Ratu Banawati. Pakartine Bagong ing ngono mau apa ora nyiprati rah letuh marang para Pandhawa? Dara. Nggih. Janaka maklipat tanpa pamit mesti bakal jemujug ning Karang Kadempel tak oyahe Yayi. Wah, iya Kresna. Arjuna wonten paring adham. Aku ora maido. Bareng Koko Prabu paring mangandikan yen to Bagong abdimu angewat sarta anggonjak lan Yayi Ratu Banawati. Mesti ana rasa kang ora kepenak jroning penggaling Siadi. Nyatanipun namung jejering Panakawan. Sampun wantun ngorek-orek dhateng pasuryanipun bendara ingkang boten badhe ical selaminipun gesek. Bagong sampun boten pantes dados abdi negari Ngamarta menawi kepareng kula ingkang badhe paring paukuman dhateng pun Panakawan Bagong. Iya, sakarepmu wong kuwi Panakawanmu nanging kabeh mau pitungan nganggo nalar sing ganep aja grusah-grusu. Najan ingkang paring pangandikan iki Koko Prabu Mandura nanging durung karuan Koko Prabu kuwi bener pangandikane bareng paduka. Saiki talitinen luwih dhisik. Talitinen. Bagong kok wani anggonjak kuwi dasare apa? Kula piyambak mboten mangertos mbok menawi sampun kewalik nalaripun Panakawan Bagong. Nyuwun mapunten Koko Prabu, tiyang ingkang sampun mendem dhateng kamukten menika tanganipun sarwa buntu. Mboten saged mitangkani nalar ingkang ganep. Dawahipun ganjil kemawon nekat badhe anggayuh derajat tuwin pangkat menika kala wau. Lenging saking menika kula nyuwun pamit kula badhe bidhal dhateng Karang Kadempel. Wigatine kula badhe pinanggih kaliyan Bagong sakarepmu. Ning aja ngawu gawar ngawur merga Bagong ki ana sing duwe ya kuwi Kakang Semar. Takonana luwih dhisik yen pancen Bagong tumindak kaya mengkono mangsa Baranga nanging yen ora yen nganti Siadi ndawake pidana kelawan Bagong mongko wis kebacut mbok pidana apa Siadi ora gelo niki ngestaken dawuh mangkat to inggih ngestaken dawuh ora jam 2 langkung 10 menit jam kula wis ora apa-apa watonku setengah 4 selesai sing penting Bagong insap nek ora insap ya terserah lah angel lakone nggih mboten dados menapa nyatanipun fenomena menika wonten nembe dumados wonten ing bangsa lan negara kula lan panjenengan inggih menika Indonesia. Kathah ingkang mestani akibat perang politik lan sak piturutipun namung nyatanipun dinten sak mangke para pepundhen kula pinisepuh mitra kawruh mudha-wreda ing sami lenggah wonten ing Bima Martani mriki langkung-langkung ing kapandikan menipun Bapak Saipul ingkang sampun paring dana dhateng putra-putra yatim piatu paring sumbangan inggih menika wujud bibit coklat lan sak pituripun ngantos ngresmekaken inggih menika Bapak Kepala RT 05 mawi pasugatan pergelaran wayang kulit dalu natas wah matur sembah nuwun tanpa pepindhan kula wis kuwatir mergi pundi-pundi laladan menika sampun boten mikantukaken wujudipun keramaian wontenipun keramaian kados wonten ing media sosial sampun muncul wonten ing Surakarta menika sudah dilarang tempat-tempat wisata tidak boleh didatangi lan ditutup lan keramaian berwujud apapun menika sampun dipun stop. Jakarta ugi ngaten. Kula saking griya sampun kuwatir waduh kok tekan kono gek ra entuk nganake keramaian. Nyatanipun mriki menika tesih tetep percaya bilih menapa menika menawi pitados kalian awakipun piyambak menika boten badhe
Mboten badhe wonten menapa-menapanipun kados ingkang dipun ngendikaken lumantar inggih menika media-media ingkang sampun mapan wonten dalemipun piyambak-piyambak bahwa kekhawatiran menika saged nyuda dhateng napa kekuatan awak niku lho jenenge. Nah, niku. Kok menghan niku to iki mau aku. Pokokipun kekebalan tubuh menika badhe meningkat kalau kita punya kepercayaan diri yang kuat. Ning nek kuwatir keweden menika kekebalan tubuh badhe suda. Mongko nyatanipun virus menika tumama wonten tubuh ingkang kirang kebal utawi tasih dereng kirang sentosa mila kedah ada kepercayaan diri bahwa kula lan panjenengan sami saged nampi lampat menika kanthi legawa menika ingkang kula aturaken sembah nuwun Pak Saiful sampun paring dedana mboten ngemungaken kalian para yatim piatu nanging para kadang-kadang kula ingkang nyatanipun inggih tasih kedah dipun bantu nggih menika kanca-kanca penabuh lan ibu-ibu waranggana matur suwun panjenengan iki ya lho penabuh ki ya ora mung kok ana lho penabuh sing yatim piatu wis ora duwe bapak ora duwe simbok ana penabuh sing wis ora duwe bapak ana sing wis ora duwe ibu ana mula kudu disumbang kanthi sarana gelar pergelaran wayang kulit dalu atas menika matur sembah nuwun tanpa pepindhan matur nuwun Lek Darminto tasih kepareng lenggah kalian garwa Lek Kuswala matur suwun kok ya ora tuwa-tuwa wis semono wae menika rencang kula ya sedulur ya pepundhen ya rumiyin nalika penyahipun suwargi Mas Kaca Kang Mas kula menika tasih ndalang kula kalih Mas Lek Kuswala nika tasih nabu kali mendem anggere wis kewer-kewer kae wis ora wedi apa-apa pokoke bantek wah wis ora awur-awuran ning nyatane sakmenika ugi sampun paripurna anggenipun tumindak mboten prayogi nglampahi ingkang mboten prayogi menika sampun leren mau tak tari aku wis mari syukur alhamdulillah kula ya sampun mantun boten ginakaken bab ing kados mekaten menika nyatanipun nggih boten sae wonten ing raga boten sae wonten ing pikir lan boten sae tumrap sedayanipun ning nong ngundang garing karo Bagong ndak wektune bablas akeh pamundutan sing dereng kula aturaken kedhek ameng peking kok nganti apik kemencling ha iya kowe dipathet tetep ora gelem ora muni tetep muni ya ora apa-apa ki mau jenenge apa gathik glinding ayo gek kowe truk gek aku gek rampung ya kong selak-usul arep rampung wae lho ayo nganggo aturan gareng wis nembang terus kowe nembang terus aku terus sebo ya aku ya tak sing klasik wae ya reng ayo wong sore mau wis gedumbengan ora karuan sore mau wis cetak kenjange wis nganu jem-jemane wis medeni sapa ya lho ayo adi wedok sapa ganes kok ganang ganes kuwi anu waris yo ayo Nes ganes lenggah apa jumeneng weh lho penonton iso pirang-pirang lho kok aku ngerti ora kae lho kalau ting jegenek kae wite gede-gede kae gak kira nek wong delok jebul wit ayo anu rujak jero tok jogeti wae do kangen Nes kowe iki iya Kakang Semar slamet tekaku kuwi lujeng Den Nolo Garing iya kuwi lujeng Ndara iya Petro kuwi lujeng Gus enten apa sampean kok rawuh sajak keseso Kakang Semar ora nyono babar pisan jebul dina samengko para Pandhawa kewirangan wiranging para Pandhawa disababake saka pokal gawene ya kuwi anakmu ingkang nerak pacak ngrajang perbatang sing lar saka unggah-ungguh sarta tata krama ing atase amung drajating Panakawan ing atase amung drajating ceplik
Kowe kuwi ming batur, lha kok dadi anakmu ora mbok kandhani. Mangke riyen to. Mangke riyen anak kula enten apa kok mboten kula kandhani niku sampeyan mara-mara terus nesoni kali Semar niku. Koko Prabu Mandura paring dawuh yen to dina samengko Bagong wis memirang kelawan para Pandhawa wani gonjak kelawan garwa ing Ngastina ya kuwi Kakang Mbok Ayu Banowati. Yen kowe ora iso ngandhani anakmu, aku ingkang bakal ngandhani Bagong Semar. Bagong, non, rene. Wah, entuk dit iki. Bus. Wonten dawuh, Pak. Apa bener kowe tekan Ngastina? Kowe nggonjak garwa Ngastina. Mbok nganggo pikiran marne omong iki. Kowe iki wong tuwa lho, Pak. Aku ya wis tuwa, anakmu aku ya wis tuwa. Aku ya iso mikir bener karo luput. Terus saiki kok aku nggonjak karo garwa Ngastina iki aku ora kudu nyawang karo kananku to. Aku ming batur, ming Panakawan lho, Pak. Ora sandadak selak Bagong. Yen bapakmu ora iso ngandhani karo kowe, aku ingkang bakal ngandhani karo Panakawan Bagong. Ewadene kowe ora kena dikandhani gunane apa Janaka duwe Panakawan. Ingkang mung bakal memirang kelawan Arjuna. Kowe ngaku apa ora? Mbok modar nek kula duwe tumindak sing kaya ngoten. Sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura apa Koko Prabu Baladewa wani paring pangandikan ing ora ana nyatane. Rasa dadak kowe kumbe rasa dadak kowe selak. Aku ora sudi duwe Panakawan kaya cedhapuramu. Kowe ora minggat saka papan ngarep aku kene tak longgo parung wadukmu tekaning pati. Truk rang aku pamit jare. Panakawan. Kae kok Bagong kok malah mlayu lunga, sajake Bagong wis ora duwe kata-kata wae dingo ngersani Ndara Janaka karo Bagong kandhan kata-kata iki. Ora iso matur ngersani Ndara Janaka. Iki aku kudu nyatake. Nek ora ana nyatane anakku cilik loro gedhe ning apa-apa, tak tempuhke pendawane. Maune seneng-seneng gara-gara apa mergo aku gara-gara ngawur ngopo ya kok dadi malah aku ketiban lara anu kelakon sing kaya ngene iki walah wis Semar aku ora tumindak dosa Pak ring aku ya ora tumindak sing elek ning Ndara Janaka sajake wis duka tenan ya aku ora memper wong Ndara Janaka karo Dewi Banowati iki ana hubungan sing ora dingerteni karo sapa-sapa ning aku ngerti. Ki nek aku ora golek dalan supaya iso uwal saka Ndara Janaka ngrekoso uripku mongko ngarepku iki wis segara. Wis ora ana daratan meneh. Monggo aku nggawa walesan mancing sik aku. Ana ora nggawa apa-apa ora nggawa walesan. Wis cilaka iki wis nekat wae tak nyemplung segara iki. Yen pancen kowe wis ngakoni keluputanmu Bagong. Ikhlas karo nyawamu tak dongake muga-muga nggonmu mati iki mau tinampa dening panguwasaning Dat Kamurwengdat. Nyaur karo keluputanmu kowe Panakawan Bagong. Kala narpa Kresna tandulusa hanyakara ring Sang Resi Jahnawi Suta mring Sang Resi Jahnawi Suta Arjuna wonten maring adhawu
ndak sawangsa kadowan Bagong nyemplung segara. Inggih. Kok ora mbok penggak? Mesinipun Bagong sampun ndodho ing kalepatan tinimbang kula ingkang perjaya dhateng Ponokawan. Tumunten Bagong pados margining pejah. Kose aja banget nggon ngluputake kelawan Ponokawan Bagong. Saka pangrasanipun Kakang luwih becik lamun Siadi lan pun Kakang lumarap ing negara Ngastina. Nanjeke kelawan Yayi Ratu Banowati apa pancen para nyata Bagong tumindak ingkang ora prayoga. Yen pancen bener ya wis tegese Bagong nyaur karo keluputane. Nanging yen ora mau ming saka pangreka dayaning para Sata Kurawa ingkang bakal miprili marang kekuwataning para Pandhawa. Arjuna, nadyan Koko Prabu Mandura kuwi kadangku sepuh. Nanging Koko Prabu Mandura kuwi dadi pengayomaning para Sata Kurawa bisa uga merga kewalik penggalihe wekasan mentala gawe urup-urup lawan Ponokawan Bagong. Koko Prabu kasinggihan strayali binatang panusmaning jajanan sukertaning bawana dadi enten menungsa sing memba kaya kula. Iya pancen bener. Wah ya keparat niki nek kula ora membersihkan nama nyucekke jeneng kula paling boten dilondre supaya resik jeneng kula elek gedhoane Bagong tengesaning para Pandhawa. Kita bakal ulun dandani nggon metu saka samudra. Dandani cara napa? Kita manut karo panjenengan ulun. Oh nggih, ngestakaken dawuh supaya aja nganti kawistara. Kita nyaket ana negara Ngastina. Mengko yen ana wong kang njaluk tulung supaya kita mateni sarta ngrangket Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Kita nyaguwana. Oh nggih. Dadi jalaran kita ketemu kelawan Bagong ing mapan negara Ngastina. Sendika ngestakaken dawuh apa kula? Gat Dewa Bathara Janaka wonten dawuh. Ngandel apa ora? Lah kok iki ingkang lenggah ning kepungkuraning Yayi Ratu Banowati iki ora pangling ya mung sandhangane wujuding piyayi luhur. Nanging rupane rak Bagong to. Wong edan. Katone mau nyemplung segara lah kok wis mapan ning negara Ngastina. Bagong wong kang kaya kowe kang ora ngerti marang tata krama. Kowe memirang kelawan Janaka, mirang kelawan para Pandhawa. Maksude piye iki? Ora ana gludhuk, ora ana udan kok aku diseneni sak penake dhewe. Kowe wani gunjak kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Aja ngono. Aku ora bakal tumindak sing ora prayoga nek ora keplok tangan loro. Nek mung keplok tangan siji ora bakal muni, merga kabeh kuwi wis dipesthekke nek dina samengko Banowati wis malik tresna karo Bagong. Bagong, nun. Kowe aja sembrono lho. Monggo dados. Lho. Dados piye? Jare lagu aja sembrono. Ora. Kowe iki aja sembrono kok njero lagu aja sembrono dengkulmu mlocot. Kairane njaluk lagu aja sembrono. Tiwas kaget aku. Nek mboten percaya kula aturi nanting ngalane Kang Rayi pun Dewi bango mati. Yayi Ratu menapa tresna kaliyan Bagong? Patu. Katresnan kula sampun pindah kaliyan Bagong sedayanipun. Menapa panjenengan mboten Mas pausaken dhateng raipun Arjuna. Kula riyen pancen kedanan lan Janaka nanging sak menika sampun wonten ingkang nyuli inggih menika pun Bagong. Dimaafkan. Ambyar kowe Janaka. Ora bakal ditresnani karo Dewi Banowati. Piye kahanane kaya ngene piye? Arjuna. Janaka. Kok meneng wae ngopo kowe Arjuna? Bareng Yayi Ratu Banowati paring pangandikan nek ora tresna karo Janaka meneh kok njur ngengel kaya ngono lho. Koko Prabu. Kula badhe pados margining pejah. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang menawi Kakang Mbok sampun boten tresna kaliyan kula. Kok sik to garwa madu kula ki rak pirang-pirang to. Lah yen ngono pancen pinesti Yayi Arjuna kuwi katresnane mung marang Yayi Ratu Banowati. Dene Yayi Ratu Banowati samengko wis paring mangandikan yen ora tresna karo Siadi kok Siadi banjur nglukro. Kula badhe pados margining pejah. Kok sik to aja kesusu kaya ngono. Ana pendhita kok sandhangane kaya ngene iki. Biayaan pendhitane. Apa coba sabta cing apa iki?
Iki basa ngendi? Takon karo kowe. Luwih dhisik ngaku sapa kowe? Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Ngerti karo aku. Ngerti wae kowe kula kelina ning koran. Kowe sapa? Pandhita Klyang Kapur Kanginan. Tiba saka tanah Kamboja. Begawan liceng suwi. Edan, ora edan serius iki. Ngopo kok tekan kene? Nglakoni tapa ngrame, nutuhi kenthongan, nutuhi bong-bong. Tapa ngrame kok nutuhi kenthongan, ben gayeng. Jenenge tapa ngrame, tempolong-tempolong tak uncalke ben rame. Tapa ngrame kuwi ketulung marang sak pepadane urip. Nah, maksudku seperti itu. Lah iki wong aku butuh dibantu mbok kowe tulungono. Apa yang bisa saya lakukan? Ora to, kowe iki ngomong apa to? Apa sing iso tak lakonane? Ora paham e. Ratu ra modern, Gus. Ora kok saya suwe-suwe aku kaya kenal suaramu to. Ah! Membabi buta. Membabi buta. Iki saya ora cetha. Ngene wae ngene kowe, sasa dadakku ki gunung sing tanpa guna. Aku duwe mungsuh, saiki mapan ning Taman Negara Ngastina. Sapa musuhe? Jenenge Bagong. Nah iki. Kowe kira-kira iso mateni Bagong sing nang Ngastina apa ora? Lho. Aja ameng Bagong, sentir wae mati mungsuh. Naming Bagong sepira kekuatane? Yen pancen bisa matenono, minggir drajame dewan. Wong-wong edan kok dijak guneman. Kok sik to wong iki ora ngerti kok. Pendhita kirang sakon. Wong Janaka omongane sakon. Lho toyo kae pendhitane nyampar gelas meneh. Rumangsaku kok wis ping pindul. Nanging mboten wonten ingkang pecah. Lho kuwi urusane seksi konsumsi kok dadak urus karo pecah bat. Ayo pendhita kok rupane kaya ngene. Kowe ya keparat. Lho. Kok padha suarane? Kowe sing jeneng Bagong sing ora arek jenengku ya. Iya, dasar keparangan. Kowe sapa? Serayaning Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Pendhita saka tanah Sabrang. Saka luar. Aku Begawan liceng suwi. Kowe Bagong, kowe isih ceng ora? Wus. Mati nang semplo siraman. Sang Begawan liceng sumewah Lurah Bagong. Nalika semanten ical wujuding Sang Pinandhita babar dan wujud ki Lurah Bagong. Wondene Bagong kemapan wonten negaring Astina. Babar garwane iki Lurah Bagong nenggih Nyai Boginem. Kowe ngapa enem? Panjen kula sejo. Panjen tak jarang. Lha wis ora kuat ngrasake sampean. Sampeyan niku wong lanang ora tau ngurusi kula warga. Saben dina ming dem-deman. Saben dina ming dolanan wong wedok. Nah, iki. Lha niku nganti kena-kena. Apa ta entuke sampeyan niku mabuk-mabukan teng omah ngejak kancane pirang-pirang nek empun terus teglangsar do muka-muka kaya niku sing ngresiki niku lara-lara ati kula. Mula panjenengan kula sengaja kaya ngeten iki men sampeyan niku entuk paukuman saka negara Ngastina utawa negara Ngamarta. Lara ati kula. Sampeyan iso insaf mboten?
Sampeyan iso eling mboten? Nyamane mboten iso insap. Kula emoh bali teng Yam. Aku jare ngapura ya Yam. Oh. Denya ilang kang memanise wadananira layu kumel jamrah nyomaratani Agepe. Oh jalo ngapura tenan ya mbok kiem sasuwene aku urip karo kowe bebrayan aku mung gunggung karo karepku dhewe aku mung mabuk-mabukan aku saiki wis arep insaf ya estu lahir batin ndak dicontoh karo anak-anakku engko ndak anak-anakku salah asuhan nggih ra ngoten ta matur nuwun nggih Mas sampeyan pun eling pun dadi wong apik aku nekseni lho Bagong pareng sinuwun monggo kula pun mboten ajeng nyenggol inggih menika toya atos toya atos ki apa minuman keras. Oh. Dibasake. Mari kok. Mari terus kowe nek dolan nggon aku nggo anggur petel ndasmu. Ya wis ora. Semar barang kuwi, Semar ki tuwa-tuwa omben-ombene malah lapen. Hus. Apa swala? Wong ora kok. Leren. Wis ora do mendem-mendeman. Sing apik wong enom ki pikirane dienggo negara ki jejeg karo orane gumantung karo kasantosaning para muda lan para mudi. Nek sing muda do omben-ombenan, do mendem-mendeman, negarane bakal rusak. Saka guru sing kukuh bakuh ki ning awake dhewe truk, ning kawula kaya awake dhewe iki. Mula kawula sing rukun aja ngrusak karo awake dhewe. Ya, Tru? Leren. Semana ra? Leren. Ah, wis ndelik ke lapen tak ajar. Kari sak plastik guang. Wah, ngre dicipi jojo nenggala. Nggawa nenggala barang ben saung. Sayang aku wis ora tenan, yakin ya sayang. Ya, aku wis ora. Estu nggih, Mas. Remen kula, Mas. Nggih. Lambemu gomen. Nggih. Idune tememplek. Matur nuwun Gusti, nyuwun pangapunten nggih Gusti Ayu kula ingkang membo ki Lurah Bagong namung kepengin ngapokaken ki Lurah Bagong supados insaf. Malah ora sengaja entuk lakon Bagong insaf. Jalukane kuwi ya dituruti kuwi ya. Ning insaf tenan kuwi, insaf tenan aku. Aku sesuk bengi le gara-gara basa krama aku. Oh iya. Ora bisa pisan. Ora bisa pisan. Wis kudu insaf tenan aku, Tru. Ya syukur nek kaya ngono. Ya wis nek pancen kaya ngono muga-muga apa sing dikandhake Bagong iki tumus tekaning lahir batin. Lan mengko kowe nyuwun pangapura karo Sinuwun Prabu Ngastina, kula ingkang badhe nyuwun pangapunten ingkang baku semah kula sampun eling Purwadaksina, sampun boten badhe tumindak langkung-langkung mangke menawi semah kula menika kersa manembah anut kapercayanipun kula langkung tresna kaliyan semah kula. Muga-muga ngono kuwi ya mbok wis santai wae. Aku wis ora arep ngapa-ngapa tenan saiki.